puru-puru ison kena ambiriko manis ngomong hengkiro kiro liati manis kulo kurang kelandi urip soroson pelani saking kepingine urip piare nyanding tujane ati tuan rumah ingkang sampun paring sangu dumateng seniwati karisma dewata nggih mugi barokah panjenengan kathah rezekine Pak Bu. Mboten nyuwun anu. Lah, njenengan mboten nyumbang lagu. Pingane ta mriku njenengan nyumbang lagu. Oh nggih. Nggih monggo, sapa anu? Padha nyumbang lagu napa? Napa-napa. Nggih. Ingkang kagungan dalem Bapak Ismanto sak keluarga nedhi gending. Siji. Kesemsem wajib Mbak Uli sing nyanyi. Jeneng kuwi. Kaya jatah aku to iki. Loro merkesati, telu kesiksa kangen, papat sawangen, limo tresno. Taranggono 6 emak kualon 7 rondonom 8 tresno sudra 9 gelang alit 10 selawat badar sing nyanyi Mbak Handa 11 polisi sing nyanyi Mbak Yuli kok ngerti to jenenge seniwati karisma dewata iki yo 12 penganten anyar 13 goyang karisma 14 Tumiho 15 Bojoloro mohon dilayani jaya terus karisma dewata matur nuwun nggih Bapak Ismanto jaya Pak nggih.